Neng luar kota meneh cah. Wah, nduk bengi aku lagi balik ning Wonosobo Padahal cah. Kesok wis ning luar kota meneh. Ya wis ora apa-apa. Ning luar kota lah cah, ngukur proyek cah, nilai ngecek ben ngerti volumene. Iki tekan proyek pertama cah, John Goodine Pol cah. Iki bakal tapi kabeh cah. Lanjut nih proyek kedua cah, iki jan gede podo cah, volume sewunan. Nah kayak ngisi stamina sik cah, awan-awan udan enak sing kuah-kuah. Lanjut proyek ketelu cah, iki podo gede cah, volume 1000 luweh. Tujuane ngukur kuwi apa cah, ben ngerti volumene barang yang gunakno piro, baja piro, lebare piro, kentenge piro, lah ngono kuwi lah tujuane diukur cah, digoleki volumene. Ya wis MTK kae diempakno cah, ilmu MTK kae cah, panjang luas lebar wis kuwi lah pokoke. Lanjut meneh ning proyek selanjutnya cah. Proyek kepapat cah, iki podo gede cah, lantai loro. Nah iki baru ngukur iki cah, kene baru udan. Nah, bar diukur wis kecekel kabeh dari mulai cah ning alas gundi malah dalane merayap ngene iki bengi-bengi awak wis kesel kabeh malah gak iso lancar. Tapi sadurunge tekan omah mangan sik cah, wis ngeleh kabeh ya aku. Iki Nawangan cah, nak lewat Nawangan aja lali mampir kene cah. Ya wis mayan pokoke. Ngisi stamina. Oke, sekian dan terima kasih.